Assalamualaikum. Kembali lagi di Agus Roni Channel. Iki lur, lembur iki lur. Gawe barongan. Iki barongan sing digawe giveaway ya lur ya. Iki cek proses iki lur. Iki rencanane ya gawe giveaway lur. Iki barongan si jingkas sing tempel iki lur. Dadi giveaway ini gak siji tok iki Mas Pian ya. Nah, iki sijine ndas kucingan lur. Lembur iki lur. Jan dajane kaya. Mungil lur. Iki kucingan Mas nggih. Kucingan. Ke giveaway Mas nggih kabeh nggih. Giveaway. Kucingan barongan. Barongan wis. Pokoke cek lali subscribe gratis rek. Iki ana sing dicet iki. Endah jamang iki rencana iki. Wis gage nang subscribe lur, aja lali di share nang grup-grup supaya cepet subscribe ndang giveaway. Nah iki jane situ engkas lur. Nah, iki aduh iki kurung mari ya prosesnya jane suwe lur, ngelembur tiap malam.